super. Bu, nasi goreng setengah bungkus gue. Oke. Nggih, Bu. Ya bantu. Bu. Mie ini jasa mie 10.000. Iya. Iya, mie goreng, Bu. Iya. Ini Amit, artone, Bu. Terima kasih. Mie ini syuting, dah. Syuting lagi, Bu. Pun, Bu, katur suun. Mas Mbak monggo. Mau ke ya kono ae. Monggo, Mas. Assalamualaikum. Blorok. Bu, kalau Bu. Mana apa? Darinya, Bu buat kamuan apa ini ke utang duit Bu apa yang tengah Bu. Blorok, blorok paket mangga. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Rasa salaman. Boleh. Rasa salaman. Ya tembang yen. Pas aku yu, Dek. Ki serius iki. Piye? Nganu, Bu. Rasa ngunang anu. Delok dalem ngomong dak. Piye napa sampeyan iki apa napa? Nyogok dak. Iyo nek kene kene. Kene mah wis ngomong lah ning nguri kamera mah wis ngomong jaga jarak. Jaga jarak aman. Iya lah. Lah kula mboten buas lho, Bu. Rasa nyelimur. Purun rapi, Bu. Ora rasa nyogrok. Apa aku ki pelem apa piye nek disogrok? Lara atiku. Kesogrok, Bu. Apa ngono kuwi? Roti, Bu. Orang sang bokok ini, gara-gara sih puyuh roti patang tahun yang lalu gandengane bayem kelek kuwi ning gone guru STM kae nek tuku wis tau. Saat niki nasi goreng, Bu. Ora usah. Gua mulai apa-apa. Loruat niki iki loruat. Loru. Didelok wong sak gadu kendilan. RT siji, RT loro, sampai RT wolu. Iya. Delok konten. Jangan ngeblong. Aku mungkin mau melakukan pembalasan, mungkin mau. Gua apa ya? Ada yang, anu Bu, ada yang DM. Gantian ajak Lina ngeblong. Mau, kok orang kreatif men, ngajak ngeblong. Genten liane aku. Surgane sampean, gua tak delik no. Orang dino. Piye? Buka sedih, genten. Halo Pak Jablek enak. Orang, orang orang mae ae, kan surga yang
yang dicintai gunten tak dibolehno. Terus piye rasane atine? Moh aku nek jare pemirsa kokon genten ngejak Delina ngeblok moh ora kreatif kuwi. Genten mak dame sih lho tak gelekno. Ora mesti mintan iki lho. Bocah jegur ning jurang ya melok ae. Ya melok. Mau di mana konten bocah jaluk menggo bablas kae iki. Di mana ae bocah menggo ya tan yo. Salah ya. Terus Mas Dimas mau piye jarene? Dandang anak-anak. Wis, gak boleh ngomong ngono. Maksudnya Intan wis ngajak mendel tapi Mas Dimas jablas. Jablas. Oh, berarti sing salah sapa? Intan. Sing salah sapa? Mas Dimas sapa? Intan sing salah. Kan Mas Dimas dandang apa? Lho, gak boleh ngono. Boleh urun nasi goreng. Rasa, Dek, rasa. Iya, Mas. Tuku dhewe kok ning gone Lek Juni. Iya. Makan dio. Intan. Rasa, Dek. Rasa. Ini dong, nasi goreng. Sini. Sini. Ndi. Sini. Kowe teh ndang peta. Dino kecek ngono ae, Dak. Yo kita ngambil karo pipilan. Besok lagi ya. Ya. Ngono deh, kowe mau diseneni Om Toyol ya. Wes diseneni Om Toyol pe ditangkap sesuk meneh nek ngopi di jam-jam pelajaran. Pelajaran sing nganggo seragam. Om Toyol jek nganggo seragam tentara, Intan apa ditangkep. Ayo, ora mau ngene ae, Dik. Kok jelas mandine nek duwe pikiran ngono iki maksude piye ngono kok lho. Maksude iki nek ngajari Intan, umpamane sing dijak salwa mbek dio ngono cah yo. Lah wong bocah kok Intan dikongkon jegur, dikongkon opak ya manut. Ya budal lho Intan. Ora wis aku sebagai mbak yang ya Allah, Pak. Yo mbok paman sego gorenge. Aku ini. Lho ngengei dah. Wong iki gak ngono dah. Gak kon sekuen kok dah. Wong tenan kok iki. Ngono tok iso tok panganan dadi iki. Woi. Masih satu, Bu. Ini ora kuwi, aku ora. Lain ini untuk siapa, Bu? Gumula. Rotinya? Ora usah, ora usah. Ora usah, aku mau ditok. Piye kuwi kejadian iki? Nggih, tadi kan anu Bu, saya kan memang mau niat ngajak Intan ke sekolah. Sekolahnya rubuh impunya. Jelas kok. Sing sekolah terus kamu ngono. Sing rubuh tane. Anu, oh. Info dari apa tadi? BMKG. TikTok. Ora kuwi TikTok terus, sing nemu kuwi. Sedikit lagi SLB-nya SLB Sulawesi. Walah, ya depane sing kena gempa ku lho, Dik. Berarti keliru ngonten nggih. Minta maaf Bu, emang saya apa tadi kan niatnya kan memang mau ke sekolahnya Intan. Terus kok Intannya ngajak ngopi, Mas Dimas aku gabut. Ora mungkin. Sapa? Memang ngajak ngopi kan? Mas Dimas ae. Aina gak ngajak yo. Galau berat abis ngerungokin lagu Deni Caknan tuh lho Bu. Iya Tan, kok galau? Gak. Lah tadi anu nok de ngrungokno lagu Deni Caknan terus galau, terluka gitu. Mas Dimas aku terluka pengen ngopi gitu. Iya piye Tan? Ora. Berarti sing ngajak ngopi sapa? Mas Dimas. Sing salah sapa? Sing salah sapa? Gue Mas Dimas. Loh, Mas Dimas. Bocah koyo Intan ora ngarah. Iso blidu. Sampe nek berkelit koyo piye yo. Bocah nek ora yo. Karo Mas Mandor. Wis kok iso tak kandake anu Bu Sri. Oh, saya sok jamon nang Mas Mandor. Nah, mare elek iki ya. Iya kan? Orang tadi apa tak video anu ada videonya Bu sebenarnya pas lari-lari lomba itu cuma enggak ada. Kehapus. Nggih, kehapus. Terusan anu apa? Lah sing iki ya Kyai, guru sapa nek terus lara-lara untuk sepatu iki lho. Nggih. Yo ora kira ae. Yo ora ngira ae yo. Pokoke sekolahan iki paling yo mentok iki. Mentok entok kalau buku terus entok cangkir dua intan yo kalau enek trae. Nek sepatu larang tambang nek sepatu larang ki ora. Kecuali nek Intan kae pas nang Semarang kae entuk sepatu, Dik. Ora nang Semarang. Ora kae pas nang Semarang pas futsal kae. Nek trimone kene kan yo ora ngurus sampe sepatu larang iki sepatu juga kira. Kuwi, kuwi ketok nek biduki nek sepatu larang kuwi. Nek sekolahane paling entuk pulpen sik tok wis weneng, Ceng. Mas sing ngasih sepatu sapa jujur? Mas Iman. Nek beli nang ndi? Nek beli nang ndi? Kayak pas lagi. Ayo, ayo. Pas lagi mau Mas Dimas. Pas lagi mau Mas Dimas. Pas lagi. Woi nek
aku gak tau mereka cabut loh sih. Orang sakit sarapan gak bisa deh. Sopo sih hari ini Mas Dimas sama Pak Saki. Mas Dimas sih mau kolam. Nah, ayo, ayo mau kolam. Nanti yang beliin aku nih. Yang beliin nih. Sekolah di Gepot. Tadi kan memang Pak Sagi Bu sebenarnya Bu Intan kan didedes gitu jadi terus Mas Dimas itu. Pak Sagi tak telepon ora. Pak Sagi ora kok olahraga saja. Pak Sagi tuh tanya. Ya. Oh, tuh Bu. Saya Mas Sagi Bu Mas Dimas. Aku jatahmu pemerintah. Nah, Rai. Mas Dimas. Ayo. Piye iki? Saiki tak njawab sampean piye wis menawi. Yo, yo. Yo, yo, yo wis sampe. Iki contoh yang tidak baik ngono ki. Aku gak seneng ngono. Gak usah dibaline. Kila boleh, Bu. Dan iki hal-hal yang tidak perlu untuk di dianu diulangi lagi. Nggih. Ora oleh. Ku terus nek Intan bocah ngene iki kan nek anggere ngrasa penakan kurangen. Dan nek dijak ibuku. Terus jaluk ngopi. Ngopi. Pisan ki tenan aku gak bohong. Mulai sekolah dijak ngandok ning gone Bu Sari ya mulai saiki ket kae ya anggere mulai sekolah. Yeah. Bu, menggo sik, Bu. Ya, soto. Isuke nek rawon gak popo dari saiki ngandoke ngopi. Terus dijak mulai sekolah terus genten jaluk ngopi. Ayo piye? Lah yo. Ora tekan omah. Dadi ngopi ke. Sebenarnya mau saya ajak lagi, Bu. Ora oleh wes gak? Gak oleh. Kalau pawai perguruan boleh, Bu. Guruan apa? Perguruan apa nih? LSG, Bu. Apa kuwi? Lesu, guys. Perguruan lesu. Perguruan lesu, guys. Maksudnya dijak mangan. Nggih, Bu. Aku ketok ayo wes gak patek ngentuki maksude ki kepercayaanku ki wes apa yo wes menipis ngono wes kowe go mulai hae Intan wes jukuk sitok wes cukup kowe go mulai sing loro ndak pripun Bu niki pun kadung wes mulai saiki tak hukum aja apel kok seminggu wes padha ning omah hae. Kuwi hukuman ku aku punishment kuwi ku aku. Disekores. Iya cara mono disekores. Dinas kepegawaian salah disekores ngono ku lho, Dik. Heeh. Pripun iki kula? Ya wis ra pripun-pripun gue mulai hae. Prei apele. Aku ora iso disogrok ngene iki. Padahal jambu mente apa piye disogrok. Ra iso. Kon gue mulai ndak? Aku pe turu aku. Tan kemang dikali bu apa? Wes wis sego gorengene karo tante ae. Penak men. Tak tangan seso. Wes saya turu. Mas menjerine ndang istirahat. Ben turu aku. Besok senam lho Bu jadwalnya. Ora sida, wes ora tak olehi aku. Ora usah senam. Ora usah senam. Rusak senam dhewe. Nyetel-nyetel kono dhewe. Wes tak senam dhewe ya tante. Senam dhewe aku. Rusak iki. Iki lagi diwarai ngopi ya. Iki sing boleh terus diajak mendem. Kan yang mendem yo gel, mesti anak mereka togel. Terus ana apa kuwi jenenge BT buntutan ngono karo colok ngono kae suwe. Kita mau roti bakar. Ora usah ojo. Ojo. Ini lho Intan. Wes saya turu. Ayo turu. Wes kok gorenge delikno. Ayo bubuk. Di Intan ini. Ini. Wes kuwi ae. Wes. Dan iku wes. Ora usah gelem nek dirayu-rayu. Besok senam. Oke. Ora. Ora. Ndak. Nyuwun, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Negowo. Sampai saya sego goreng ya, aku tak sing mie ya. Dan ternyata sini mie ambil nganu ya, sampai apa? Sampai lulu latar ya. Wadih, di ojo munah, di Allah maha Bu, aku ini. Itu lho, Bu, apa? Tante sing kui, tante sing sego goreng. Dia ambil nasi goreng. Wih, di tangan gak popo, gak popo, panan kabe. Rotinya di Intan, itu. Iya, udah itu roti rasa kemanusiaan, Dek.
Gimana Bu rasanya, enak Bu? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Enak ya Bu? Enak. Bule monggo niku bule, rotine bule. Iku nggih. Enak ya? Waras Mas Tim. Oh nggih. Berkat malah Mas Tim. Nggih. Setahunan. Nggih. Loh? Besok tak bawain bayam mau Bu. Bayam. Nggih. Di mana apa urap? Nggih. Gempon besok tak bawain ya, Dek. Ya. Oke. Doyan, Bu. Wong dhewe senenge nek diurap mung lho, Dek, campuri wortel. Nggih. Iya, ndak Bu, mis luntur katresnane ndak. Adek gampang lho ya carane ngono.